Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik mana di channelku Tony Bocah Sumur Besar. Oke, oke lho iki ceritane de omahe kancaku. Ono sawo gawedi. Iki rubo. Wis margi ke seruanku. Iki perjalanan. Iki perjalanan. Oh iki sawone iki wis mari. Oh, sawo-sawone wis ndek wadai, wis wadai mobil. Ndek usung mobil iki engko ibuak iki. Oh, iki sawone. Oh. Ono codot. Bro. Codot YouTuber. Ya anak-anak teknik. Oh, nek usungnya apa iki? Iki yo kayune rubo. Oh, rubo. Oh, rubo. Oh, iki lagi kayune lagi diketoki. Oh, diketoki kayu-kayune. Iki diusung-usung, oh, diusung-usung kayune. Oh, iki diketoki sik. Deka iku. Oh, diketoki iki langsung diusung-usung. Teko kancaku yang usung ya. Ngetokane. Oh, diketoki kayune iki wit-wite rubo. Oh, iki tangga oma lagi ngetoki. Oh, ini usungi. Oh, usungi. Oh, iki di rengges sisik. Oh. Diketok-ketoki. Oh, iki kayu-kayune wis rubuh kabeh karo ana wit barang iki. Wit gedang. Oh. Oh. Nyawan teh juragane. Oh, diusungi. Iki dek resi dhisik sawone. Oh, iki dek usungi sik sawo wit-wite. Dek rengges langsung kone mau pokno mobil. Oh, iki langsung mau pokno mobil langsung dicancang. Iki langsung dibuat nih gunung iki. Iki buat ning gunung wit-wite. Dek rengges iki lagi persiapan iku kancaku nunggu iko. Iki kanca ya kanca dolan ya kanca plek. Iki tempate sawo-sawone. Iki sawo-sawone wis robo. Oh, iki lagi ate siap-siap usung iki, usung nek gunung ate buat ning gunung iki. Iki nggo mobil ae nek gampang. Iki ate siap-siap. Iki ndolok dhisik. Iki ndolok sik karo nyancangi godhonge sawo iki. Iki dicancang dhisik. Nek langsung diusung. Oh, iki tangga ing duwe graji iki. Wis sing graji-graji sak usunge. Iki lagi ate berangkat tapi iki cancangi dhisik sik gurung mari nyancang. Iki sik kancet dhisik. Iki oh, iki lagi iku
Oh ini dibuat di gunung. Oh cabon lo. Oh ini pakai di luar ya. Oh di luar iki sawo-sawo nih. Iki iki langsung berangkat. Apa itu? Oh berangkat sih. Oh iki berangkat. Oh sawo-sawone buat gunung iki. Oh iki ana mobil iki di atas dino. Iki gak kena mobile. Kok iso robo ya? Gak ngerti. Oh iki kancane ya Yudi. Oh ngombe dhisik. Oh iki isu-isu. Oh wis tekor kabeh iki. Ketoki. Oh iki kayu-kayune. Iki wit-wite. Oh pasilane. Iki solare gawe ngetok. Oh iki wis mari usung kabeh iki. Lho kayune rubuh. Oh iki nek gubuk iki. Oh gubuke hancur kabeh. Hancur. Oh iki barang hancur. Oh hancur. Hancur gara-gara sawo. Oh hancur kene. Wis iki buka lawang wae. Oh iki langsung iki mari ketoki. Oh mari diketok. Kare ngenteni tak bolot. Iki ngenteni motore. Iki digenjong maneh mari iki. Oh iki ana manuke. Oh. Oh wis keton kabeh. Oh wis keton kabeh iki. Oh iki kayune gubuke rubuh. Gubuke rubuh gara-gara ana sawo. Oh. Asana iki. Oh iki wit sawone. Iki gubuk-gubuke. Oh rubuhe. Oh. Ayune rubuh iki langsung berjalan mulai. Iki langsung perjalanan. Oleh mari kita nyusul aku. Oh iki sawo-sawone. Oh. Sawo-sawone. Oh iki soalnya gak sesuai ada nyusul aku sih. Oh iki perjalanan mana? Perjalanan mulai. Tapi iki nek mekan aku dhisik. Oh iki balik.
Oke lho, iki wis mari delok sawo rubo nek omahe kancaku iki. Sawone rubo wis langsung dikatoki. Wis tak ilengno aja lali like, subscribe channelku Tony Bocah Sumur Besar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.